Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh, sugeng pepanggihan malih kalian kula Saryanti wonten ing piwulangan basa Jawi kelas 7 SMP. Saderengipun piwulangan menika dipunwiwiti, sumangga kita dedonga miturut kapitadosan kiambak-kiambak. Dedonga kawiwitan. Cekap, matur nuwun. Menapa ingkang badhe dipun sinau? Cobi para siswa tingali gambar wonten ing PPT menika. Nggih, menika wonten gambar Semar ingkang pawakanipun ngandhut aksara Jawa. Langsung kemawon kompetensi dasar ingkang badhe dipun sinau 3.6 memahami teks khusus yang berupa kalimat sederhana beraksara Jawa. Lajeng, indikatoripun 1. Menjelaskan sandangan dan pasangan aksara Jawa. 2. Mengidentifikasi penulisan teks kalimat sederhana beraksara Jawa yang mengandung sandangan. 3. Mengidentifikasi penulisan teks kalimat sederhana beraksara Jawa yang mengandung pasangan. 4. Melatinkan penulisan teks kalimat sederhana beraksara Jawa yang mengandung sandangan dan pasangan. Nggih, saged dipun duget materi wonten ing piwulangan menika wonten sandangan aksara Jawa, lajeng pasangan aksara Jawa, lajeng menika bentuk kalimat sederhana beraksara Jawa. Cacahipun wonten kalih dasa. Wujudipun saged dipun tingali wonten ing PPT menika. Wonten ha, na, ca, ra, ha menika wonten ing laris tunggal. Lajeng wonten do, to, so, wa, la menika wonten ing larik kalih. Lajeng wonten ing larik 3 menika wonten aksara pa, do, ja, ya, nya. Wonten ing larik sekawan pungkasan wonten mo, go, bo, ro, ngo. Menika dipun sebat aksara Jawa Legena. Aksara Jawa menika anggenipun nyerat saking kiwa menengen. Papanipun wonten ing sak ngandhapipun garis. Langsung kemawon. Materi ingkang nomor setunggal inggih menika sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa menika simbol tambahan ingkang dipun ginakaken kangge nyukani pelafalan vokal saha pungkasan tembung tertamtu wonten ing aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa menika kaperang dados 3, setunggal wonten sandangan swara, kalih wonten sandangan panyigek, 3 wonten sandangan wajana. Langsung kemawon wonten ing sandangan swara. Sandangan swara menika dipun ginakaken kangge nggantos vokal wonten ing aksara Jawa. Sandangan swara menika kaperang dados gangsal, setunggal wonten sandangan wulu. Menika kangge nggantos vokal i. Lajeng wonten sandangan pepet menika kangge nggantos vokal e. Lajeng wonten sandangan suku menika kangge nggantos vokal u. Lajeng ingkang nomor sekawan menika wonten sandangan swara taling menika kangge nggantos vokal e, a. Lajeng ingkang nomor gangsal menika wonten sandangan taling tarung menika kangge nggantos vokal o. Wujudipun sandangan swara menika saged dipun tingali wonten ing PPT menika. Sandangan swara wulu menika wujudipun buletan alit ingkang dipun papakaken wonten ing sakinggilipun aksara Jawa. Menika tuladanipun wonten pipi aksara pa lajeng dipun
paringi wulu. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten sandangan swara pepet. Menika wujudipun bulatan ageng ingkang dipun papakaken wonten ing saknginggilipun aksara Jawa. Menika tuladhanipun wonten tembung teri. Teri menika wonten aksara Jawa ta lajeng diparingi pepet. Lajeng wonten ra dipun tambahi wulu. Lajeng ingkang nomor 3 menika wonten sandangan swara suku. Sandangan swara suku menika wujudipun dipun gantung ingkang dipun papakaken wonten ing buntutipun aksara Jawa. Menika tuladhanipun wonten bulu. Bulu menika saking aksara Jawa ba lajeng dipun paringi suku. Lajeng la dipun paringi suku. Lajeng ingkang nomor sekawan menika wonten taling. Taling menika anggenipun nyerat ing sakngandhapipun aksara. Tuladhanipun wonten tembung kere. Menika ka diparingi taling, lajeng aksara ra dipun paringi taling. Lajeng ingkang nomor gangsal menika wonten taling tarung. Menika wujudipun kados menika. Anggenipun nyerat taling wonten ing sakngandhapipun. Lajeng ingkang talung wujudipun wonten ing wingking aksara Jawa. Kemawon sandangan panyigek. Sandangan panyigek menika sandangan ingkang kangge nyigek utawi nutup wanda. Menika kapérang dados sekawan. Setunggal menika wonten layar. Layar menika ginanipun kangge nyigek aksara ra. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten wigyan. Menika ginanipun kangge nyigek gantosipun aksara H. Lajeng ingkang nomor 3 menika wonten cecak utawi cecek. Menika kangge nyigek aksara ng. Lajeng ingkang pungkasan menika wonten sandangan panyigek pangkon. Menika ginanipun kangge mateni huruf hidup ing pungkasaning wanda. Wujudipun saged dipun tingali kados menika. Sandangan panyigek wanda. Menika wonten layar. Layar menika wujudipun saged dipun tingali wonten ing ngandhap menika ingkang nomor setunggal. Menika dipun serat wonten ing saknginggilipun aksara. Tuladhanipun wonten tembung layar. Layar menika la kaliyan ya lajeng dipun paringi layar wonten ing nginggilipun. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten wigyan. Wigyan menika wujudipun saged dipun tingali wonten ingkang nomor kalih. Menika dipun serat wonten ing saknginggilipun aksara. Tuladhanipun kados tuladha tembung wonten ing ngandhap menika. Wonten tembung bungah. Bungah menika saking aksara ba lajeng diparingi suku. Lajeng wonten aksara nga dipun paringi wigyan. Lajeng ingkang nomor 3 menika wonten cecak. Cecak menika dipun serat wonten ing saknginggilipun aksara. Tuladhanipun wonten tembung pingpong. Pingpong menika saking aksara pa lajeng dipun paringi wulu saha cecak. Lajeng wonten pa dipun paringi taling tarung saha cecak. Lajeng ingkang pungkasan menika wonten pangkon. Menika dipun serat wonten ing sawingkingipun aksara. Tuladhanipun wonten tembung bapak. Bapak menika saking aksara ba lajeng pa lajeng dipun tambahi pangkon. Ba pa lajeng ka lajeng dipun tambahi pangkon. Menika sandangan panyigek wanda. Sandangan ingkang nomor 3 inggih
kados menika ginanipun kangge sesulih aksara Ra. Tuladhanipun wonten ing tembung kramas. Kramas menika saking tembung ka lajeng dipun paringi cakra sahingga dados muni kra. Lajeng ma dipun tambahi sa lajeng dipun pangkon. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten cakra keret. Cakra keret menika ginanipun kangge sesulih aksara Ra ingkang dipun pepet. Wujudipun saged dipun tingali wonten ing larik nomor kalih. Kados menika tuladhane saged kretek, kra, ketek. Ka menika dipun paringi cakra keret dados muni kre. Lajeng ta dipun paringi pepet dados te. Lajeng ga dipun pangkon dadosipun kretek. Lajeng ingkang nomor 3 wonten pengkal. Pengkal menika ginanipun kangge panjengya. Tuladhanipun gebyar. Ga dipun pepet lajeng wonten ba dipun paringi pengkal dados bya. Lajeng dipun tambahi layar dados byar. Dados tembung menika uninipun gebyar. Langsung kemawon wonten ing materi kalih inggih menika pasangan aksara Jawa. Pasangan aksara Jawa menika ginanipun kangge nulis aksara ingkang wonten ing wingkingipun aksara siget utawa mati. Tuladhanipun na dados na. Wujudipun saged dipun tingali wonten ing inggil menika. Penulisan pasangan aksara Jawa menika wujudipun saged dipun tingali wonten ing inggil menika. Dene panulisanipun pasangan aksara Jawa ingkang dipun serat wonten ing sakngandhapipun aksara inggih menika ha, sa, pa, nya. Lajeng ingkang dipun serat wonten ing ngandhapipun aksara Jawa menika wonten na, ca, ra, ka, da, ta, wa, la, da, ja, ya, ma, ga, ba, ta, nga. Nggih, saking mriki saged dipun tutut bilih pasangan aksara Jawa ingkang dipun serat wonten ing sakngandhapipun aksara menika kejawi pasangan ha, sa, pa, nya. Tuladha ukara ingkang ngangge pasangan aksara Jawa menika wonten tembung mangan nanas. Mangan nanas menika aksara na dipun sigeg sahingga dados n lan dadosipun mangano dados mangan. Lajeng aksara na ing ngajeng tembung nanas boten sah dipun serat amargi sampun dipun serat wonten ing pasangan na. Lajeng anggenipun mateni aksara na kanthi tambahan pasanganipun aksara na. Lajeng aksara sa menika dipun sigeg kanthi nambahi sandang pangkon amargi wonten ing pungkasaning tembung. Sasampunipun ningali video piwulangan wonten ing YouTube menika, sumangga para siswa Gladen kangge Gladen wonten ing piwulangan menika, sumangga panjenengan sedaya saged klik wonten ing Google Form kanthi link menika. Link menika saged dipun tingali wonten ing tampilan nginggil kula, ugi saged dipun klik wonten ing deskripsi YouTube menika. Sumangga para siswa dipun wangsuli kanthi leres minangka kangge presensi kangge piwulangan ing dinten menika. Saking kula
kadosan kiambak-kiambak. Dedonga kawiwitan. Matur nuwun. Cekap semanten saking kula kathah lepet nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.